Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya watin. Wassalatu wassalam ala asrofil ambiyahi wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Kepareng matur wonten ngestanipun Bapak Kiai Jabar Kutik pisan kula matur nggih sak mangkiripun anggen kula matur wonten pilak lan entar kelindhungipun anggen kula matur kula nyuwun lumantaring samudra pangajeng nggih niki kula asuhan wonten dalemipun Bapak Kyai tak perlu badhe silaturahim saha tuwin kawijengan keluarga Pak Kyai. Salajengipun ngaturaken sugeng riyadi Sabtu Sawal taun 1445 minangkaining wal faidin. Salajengipun kula sak rombongan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Para matur datang sanipun para bapak, para ibu, dinaku sedaya lampah masjid min kaumala. Di dalam bah panjenengan sami ajak ing dalem ngantos mugi dinggo papan ngantos kumpul malih samangke tansah pinayungan rahmat ridho saking asatara Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngantos amal kesaenan kula lan sami saya ngedadosaken ukhuwah Islamiyah ingkang kiyat. Amin. Ingkang salah jenipun saestu panjenengan sedaya sarawuh ngasah silaturahmi. Silaturahim namun konten siang ini kok betul manfaat dengan kandang kosong orang selipun kalau saya keluarga yang berpilih saya jamunipun masyarakat keselamatan ibu kata pindah-pindah tetap yang kandang lucu krono saya atur seolah bahwa sesuai-sana sipun saya itu wonten yang kita diatur ini kok kalau pun aku paham itu nih saya kata-kata ikun mungkin-mungkin kandiri adin saya itu kalepatan kekhilafan pulauan panjenengan sami so kita sedaya pun ampunten dening Allah Subhanahu wa taala sehingga saged wangsul fitri alias suci kados dene sampun boten wonten kalepatan. Amin. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten seranten nggih papan ing sakmene niki kepeksa pokoknya yang menghubungkan nomor-nomor ibu ya nomor-nomor ibu ya. Tunggu-tunggu ya, Pak. Ini kita sudah paling istiqomah. Amin.